Weh, ulo. Gila. Jangan keren ulo cah. Sarang burung. Apa tuh? Lagi lo cah. Ada gila. Gila cah. Lah tuh guys, Lah. Nek codot iki cah. Halo cah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanti kita akan memikat manuk lagi. Nganu iki lokasine guritan cuma arahnya ganti. Sendingi arah ngetan saya arah ngulon. Di posisi wong loro cah. Gandenge sapa jan? Panggah, gandenge panggah. Niki lokasine sing ndingi sing kene. Cuma engko arahe rono ngulon. Sing ndingi kan rono. Pak nganu Pak, ning nganu. Di sini apokat. mesti anak ya. Enak kono nganune apa kae? Kutute ning kono wae. Nek awan ning ngasih ning isore soalé. Iki nek bengi mesti A1 dige nggon turu. Ya. Nah, iki nek ning kene mesti anak sitok. Sing ning kono kuwi biasane numpak wi. Gak enak, Bos. Duren enak. Lokasi pertama. Kini kene dhisik. Ini sana. Dek kene ngerti to. Ngomahe ke. Kudune ketok Pak nek ngene iki. Langsung padang putih ngono nek. Gemak-gemak. Jeneng padang malian cah. Ijik gak anune. Kutute sing gawe. Ki sing ndi to, Pak? Oh iki. Ijik ra. Ijik ngomah ning kene ra. Wis gak enak. Ngalih pindah turu. Ini diganggu. Kene wis ruwang makane emoh. Ya iki nek malam hari seperti ini. Iki prepare. Lho, prepare aku engko saiki cah kurungan. Ya, tak review sik kurungane. Iki kurungan, terus aku menggo pancing. Aku nggo pulut. Jadi nek posisine dhuwur bisa jiko wis prepare banget iki. Siap untuk olah. Karek rezekine oleh korambo. Itu ya ini. Lah yo, putute ilang dah. Yo. Iki sak ngalor, Pak. Sak ngalor. Gila ning isor kene iki biasane enek kutute akeh nek awan. Mergo ngasin ndane ngene iki. Kak etoke. Enek iki, padang enek. Tak ada. Kok iso kene iki bisa tadi? Masalah wae. Wis kadang diredikan ora oleh apa-apa. Iki mek ling-aling utah iki. Ketemu apa-apa blas. Engko nganu ae dipedhot sik videone engko neh menawa nemu apa ngono lagi di videone ta. Kita fokus mencari dulu, oke. Lanjut. Nah, oke caki lokasinya lanjut berjalan
Engko nomong gak enek. Gak temu. Nanti kabeh ngono iki gabluk. Iki nyoba ning jalur ning sungai. Engko dinutuk sampai ke kulon ngono, Pak. Heeh. Embung gede, bareng balik ngetane. Oke. Nek kan bakal seblak. Ya mek terus seblak. Ngetak pikate bakule. Nek gak oleh manuk. Iya. Kale sing sering olehne Pak Yan dewasa aku. Aku gak tahu petuk ya, mesti dhisik. Ya apa gimana iki? Apa iki? Malah bekecot babi. Kata yo sama anak minggu. Jadinya apa bekecot ning kono? Kini tengah iki mesti ana anune iki, manuk ini jero kene. Nyusuh. Ya koyo ngene rumbuke. Ngarep iki wit apa iki? Iki lagi sebelahmu lah. Iya. Ke atas iki lah. Sing lor, Pak. Lormu ka lho. Wah, lagi ke atas iki akeh iki. Ini apa nih, Pak? Weh. Wi pok mergo. Jalan endi? Yo. Yo akeh iki nek ning katasan iki. Mesti enak iki nggo A1 iki. Enggak ae tapi. Menuju perkatasan iki kok gak enek. Terus ngincenge teko endi? Ngisore ora enek. Ini wong nganu gak curiga gak? Ini wong curiga gak? Curiga. Heeh. Iki nyawa ta? Heeh, dikira nyak maling apa-apa ngono Mas Teh. Ikut satu. Heeh. Udah, cukup. Mulai kok. Wah. Iya Pak. Gisi tak keri ning kono. Balik iki apa iki gede-gede iki? Itu apa iki? Tilo. Dalan endi, Pak? Loh, ada kejebak. Kejebak ada. Tak bisa. Lah balik lewat endi? Ini kan Munggah lewat endi? lihat kan ini. Ki kayu glondongan. Nah, kita coba cari gentineng iki wit apa telo. Karo sambil anu senter-senter sebelah. Siapa tahu ya kan kita mendapatkan poin. Kok ya ora enek belas oh. Ki ngulon entek Pak tapi. Entek. Jagungane wis ilang berarti sing kulon. Dhisik jagungan tok. Nyetane apa piye? Jalur ngetan. Santai iki. Kinta Pak Isan. Weh ulo. Iki lho. Jangkrik nek ulo cah. Ya kan ini. Oh iya, jarene anu nek anune ulone, enek manuke. Klepek. Weh nek ulo cah wis balik. Wis gapik berarti ngulon iki. Wis bebi tondo nek ulo ijo ya. Jadi ulo ngono kuwi iki memang bentuknya apa, Pak? Abang apa sing ora apa? Apa? Bentuknya. Ulang. Oh. Coklat. Soalnya nek sing abang iki bahaya, cuma nek sing bentuknya coklat atau ijo kuwi aman. Paling mek efeknya mek lara tok. Gak sampai ada kematian gak sampai. Gak berbisa kok. Angel ram tenan ngomong. Coba paling. Ijo, bos.
Wis ngono cah videone iki dilanjut iki arep balik ngetaneh. Wong iki dalure panggah gak usah di video ya. Wis lanjut gas. Buka lah tetap. Yo. Nah, oke cah iki kita lanjutkan lagi perjalanan. Jadi iki wis ning jurusan omahku. Wis memasuki daerah bandara. Jadi layangan ini ning kene nggone sing kae sing biyen kae. Iku kae. Ning kene nggone weh gak ketok aku cah madhep ngarep ah. Mulap mataku. Siapa mau? Apa? Anu. Di bos. Jero kata. Godong deh kayak sik tak zoom nih. Kok dulu? Nah, Mana apa iki? Kewan, Pak. Apa iki? Ulu iki. duduk mana teh? Mana wuk? Kok ngono? Pikirnya di Loh. kok gede dam nggak? Apa iki, Cah? Di sarang iki mak, Susah apa iki? sarang walet. Sik tak zoom nih. Apa iki, Cah? Nanti mong lagi lah. Sarang walet. Tawon iki ya. Mana sarang teman? Tapi gak tahu nek tawon ini kene. Di ezak Lagi lah. di kembang apa ya? Apa wi? Mana mana? Coba ngawur rek bahaya iki. Iya deh. Semut. Semut kaya serang semut dek. Wis gak enak. Nah, iki tadi gane sing ndek kae iki to. Gubuke kae ngarep kae. Kae pabrik. Muteke wis panggah ning kene. Ngancene ya wilayah kene iki. Iki apa iki jenenge ayo. Iki sambil edukasi ya teman-teman. Jadi ini merupakan sebuah hewan. Hewan apakah itu? Aku ya nggak ngerti. Apa ampal apa ya karo? Iki sih sing anune gak sih? Sing gane sungune Bu ampal. Tapi karo apa jenenge? Lawung. Lawung iki sing mangani klopo. Nginep. Ki, ini kena sarang. Ini kena sarang dah lega lah. Susuh kayak. Sebangu. Sebangu iki. Sebangu. Guna sing mbok parani kae ta, Pak. Duduk gak duduk. Ada sarang burung. Tikus. Ndi? Iku sarang tikus. Oh iya. Enak tau. Ini tanggalnya elek lagi. Mbak. Terus piye gitu, Pak? Ini tanggalnya ke atas tak. Oh iya. Wis iki bedone tindek sik ape rokokan sik. Sadung bang ayo. Lor kala, Pak. Pilange ning ngger kono turune. Iki. Wis sing lor e. Tapi cedek omahe. Wis ntar-ntar ana. Isune cah bedone. Aku perokan dhisik. Oh dilanjut wis jalan lagi. Nah, kita iki masih rokokan sambil menunggu mbah apa? Nunggu yang di atas. Ya. Tapi dhewe gak oleh apa mergo gara-gara ula Mang, Pak. Oh, apa? Jarene kan ula nganu. Nek ula iki anu udu untuk mitos. Jarene nek ula kan nganu. Apa? Berarti kuwi engko gak oleh ngono lho. Wong ning dalan nek ula kon mandeg kon balik kok. Iki mangan dhewe tapi wis balik kok. Balik ngetan kok tapi mau. Adoh malan. Ya, iki balik adoh. Iki tapi gak eruh kok iso ngene iki piye. Nek gak oleh. Polone melu. Heeh, ulane mah melu paling. Malah ya ya. Wis ngono aja videone iki ape lanjut golek neh. Kumpul temu hasil. Engko karek mubeng saiki rono terus mulih. Apa ngono sak temune digo mulih engko. Apa-apa nanas opo digo mulih bar iki ya. Wis lanjut videone nanti lagi, Bos.
Ulap mataku yo. Nang ngene yo. Nah, iki lanjut mencari burung. Ki kok gak oleh. Alah. Ki piye ta ki? Apa wae ngono ta, Pak? Menentukan maksudnya. Tapi lek carane masih hawa udan terus manuke endi jajali? Apa ya bang enek? Omah. Jero omah. Mulai ning jero omah. Mangan mie gitu. Malah enak toh. Iya. Jos. Yo, budal ngetan saiki kono. Balik. Ki jero endi, Pak? Oh, iki jero. Ki wit jero ini ki cah, dadi sing go ngerti wit buah jero ngene iki. Ki buah ngene iki. Ini namanya jeruk. Namanya jeruk. Itu ngene iki. Tak kira ndek ke sing ngetan ya jeruk ya bae duduk. Kan ini mata. Iya. Kan sebuah Apa? alat PUBG. Ki Ada ulunya. ada ulunya. Ini Srikaya niki gak gelem deh manuke. Siro. Iya. Manuk. Sampean padha ningen dino manuk. Kok padha hilang. Tenanan iki butuh suhu nganu iki. Pemikat. Gak oleh. Ki Patah gone sentak. ayo kok sentekne wong iki, guys. Ki kok tetep gak enek cah iki sentek kowe tan dhewe lho ki sando. Ki dur-dur tok kae sing ngono. Entek. Ki balik neh ora enak iki lho pangan. Bah. Iya ta ki? Ngono manuk. Jarak. Gak enek pak ning jenenge tan. Iki kabeh sak ngetan ngene iki pisan. Niki tok. Sisi kene. Iki wo dudu. Gak enek. Iya. Ya balik yo. Wah. Walah, gimana jam malam. Kimbian bekasnya kali, Pak. Saiki rene. Biyen kali dike ngairi kae Blumbang. Saiki wis gak enek. Sorry emang memori kubak. Videoku sing ndek kae gak tak hapus lali aku. Ket mulai mikas sing kawetan kenggenmu. Lali aku, iki GMB-ne gede-gede ya. Soalnya nggih 4K jadi gampang bek. Yo. Urane mati mbok iki mung kepedhet kok ndi gak ngerti aku. Pokoke iki intine iki meket mang gak oleh pokoke intine. Gak nemu. Kan yang tadi Iya. gak oleh. Apa? Iki arepe perjalanan mulai karo center-center sithik-sithik. Nongko le hasile. Ngono ceritane. Tapi bang gak enek iki. Iki wit pelem. Tapi gak enek. Iki wit gede iki mesti omah cah. Iki wit salam jenenge cah. Biasane yen cilakanku ngepeki salam ning kene. Soale iki dek karo omahku mburitan. Iki cilikku mbiyen mangane wit salam. Nang untu iso ungu kabeh. Malah. Iki jajal karo delok salam enek pra. Ini iki woh-wohan gak ta, Pak? Musiman gak? Salam yang itu. Gak musiman ya? Ya wis iki. Wah, ya wah. Jajal delok ayo. Nah, iki dadi salam niki bae warnane ungu. Tapi biasanya coba-coba niki rontokan sing dibaki, tapi gak enek. Iki mesti akeh nganune iki manuke niki kene. Apa kuwi? Lah iki lho, cah. Bateh iki lho. Iki lho, cah. Sak tunggal dulur iki. Lah, Pak senter minggir, Pak. Lah, tuh gak nutut Pak. Oh, senter. Lah iki lho, apa? Sak bateh cah, yo. Ya. Ya tapi daur e. Ya ora enek. Heeh. Wis sak bateh. Duh, salah. Ning ngono, ilir. Digolek ning kene kabeh kok. Oh, kita di ning kene nemu. Ini iya. Nek gak temu wong ning kene cah telu rame. Kandel kruyukan ning kono ego iya. Oh. Yuk ning kono ning ana panas. Entan. Lingkungan ditolak-colaki caca. Oh, ning kene gak ana mendarene mana. Wis.
Iki gak teko tapi ta. Iki anu ku ndek. Jajal sing anu, Pak. Coba Gak oh. Nih. Jajal tawakno teko gak. Kayak gak teko iki. Ndek iki mek pirang meter iki. Gak teko e. Iya iki. Gak nututi munggah barang gak iso iki. ganti. Yo. Bila nek anu lho. Wet bila. Lawi. Belum. Heeh. Teko gak yo? Jajal sik, delok sik. Iki dawane wis sak mene. Lho. Jajal iki. Iyalah. Lah. Ya tapi kerasa ide, Pak. Rasane sak menit iki. Ya waduh, Ding. Wah, iki opo ke? Yo. Waduh, Mak. Ya waduh ya. Ini tak indah. Jadi koyo iya. Loh, jangkrik tak kepek ndang. Malah enek lho. Iki enek dadi sing ndek-ndek kene. Kaya ya cara ning kono wis turu kono kabeh iki lho. Emang ya petok. Iki Ini kene kaya iki. berkutut dek sini berkutut, Bos. Lagi-lagi sing oleh Pak Yan. Aku gak iso oleh. Alah. Ada ya. Masalah. Jajal sih. Beyo. Jajal nyedek. Iki ngarepe gak enek anune. Kayak pancatan. Iya gak enek. Beyo waduh. Iya. Iki lho. Mau nambah oke ini. Ora nutut, Bos. Aduh. Sayang sekali gak iso nggo mulih lagi-lagi mek iso nyentri tok kang ngisor. Iki jajal iki cara iki gak tekan neh. Siasati dengan ini. Iki siasati iki gak teko. Dawe iki dawe tapi ya ndek. Nah, ndek to. Cek. Iki jajal ditaleni sik. Kok ngene iki lho. Kok pukon. Bae kadung ada-ada bae ning kene aneh. Gimana? Berarti bener, Pak. Napa? Kula ning kene kono untung gak bablas. Heeh. Kok kan balik nyetan. Ning geretan le ngono. Ah, info terbaru. Walah, ucul neh, Bos. Jangkrik. Boncos neh ilang lho. Jangan disilet. Jadi iki men jek nyepakne apa jenenge? Iki lho. Jek nyepakne iki. Tak sembung iki. Malah ucul. Salah iki nih. Iki nek kepitek wis. Walah ya. Tapi suaranya kayak ceblok ning ngisor. Bek ning ngisor tapi mbok. Cara playune nak diuber, ora playune. Iki tak yo. Nyapa? Wah. Walah ya. Lagi arep oleh. Iya. Bas. Ayo. Marange. Liku iki ngane peninggalan nek. Salah ulah dilebet iki. Heeh. Jare ulane cemplung ning kono. Gabung mulai. Misal lanjut cah. Ki sikir kene ki apa enek? Cara enek mending rene Pak manuke Pak. Tiwas ning kene. Luwih rumput. Heeh. Wis ket mangan hawane kan yo gak penak. Ngenet. Adem. Jadi gak mungkin. Kayak enek lho. Wis tapi dene gendek sik. Kok ae nek komputerku dilanjut apa tuh nek oleh-oleh apa neh ya cah. Anu iki njaga memori soalnya memori ku mek bae. Kok ndak hapus sih sing video-video ket kae enek beberapa sing ndak hapus Mang. Ndak hapus saiki tok mau wis ngono cah lanjut koneh. Lah iki nemu iki cah. Jadi kok ketok apa Mang? Iya. Di Mang. Lagi enake codot iki cah. Punya halo. Iki lho. Nek pengen ras catet di malam hari ngene iki. Catet ning kene lho. Jadi ora turu cadete. Wis iki cedhek karo omahku wisan. Nah, iki dalane arep iki terus ning rono wis omah. Wis meh teko. Hasil lejong. Lagi lo ya iki dalane.
Nah, wis dah, iki wis teko. Berita Noma wis balik neh. Iya. Ada peningkatan. Ya, nek peningkatan oleh telu mang. Kita Siji peningkatan piro? loro. Loro. Saiki kene gak enak blas. Telu. Ya wis. Wis peningkatan. Dan Saya sampean papat. kira mana ya Pak iki? Nah, Gila. Mata manuk-manuk ini sini iki. Mas ah. Iki vlognya ditutup dulu. Besok ditunggu vlognya aku sesuk apa mikat Bek. Iki. Angga. Ya pangga, aku apa mikat ning ngetan aduh. Gak roh omahe daerahnya gak roh ya. Wis ini cah video tutup. Makasih. Sendok vlog iki mang jangan subscribe sih. Yo gablok. Subscribe sih kudunan. Wis ditunggu vlog selanjutnya. Oke, guys.